Jam 11 bengi aku mbok tinggalno, mbok tolak tanpa sebab sing pasti larani. Aku kadung sayang, kadung kadang-kadang lungamu dadi traumaku. Ngene men kisah bujangku. Adewe angin wengi teko, nganjani aku kelangan konco cerita. Jani namung masalah tresno, tapi kok yo loro. Yen akhire wirang ten wirang pisan, yen akhire loro ben loro tenan. Apa wong tulus wis garise selalu ngancani ilang ending. Tresnoku koyo bonsai anting putri, mbok sirami rino lan wangi. Masih yo elok endah disawangi, tapi dipaksa ora iso gedhi. Kowe nganggep aku mung sebatas kanca. Iki namung masalah tresno, tapi kaya lara. Yen akhire wirang ben wirang pisan, yen akhire loro ben loro tenan. Apa wong tulus wis karise ngene, selalu ngancani ilang ending. Tresnoku koyo bonsai anting putri, mbok sirami rino lan wangi. Masih yo elok endah disawangi, tapi dipaksa ora iso gedhi. Jane namung masalah tresno, tapi kok yo lara.